Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Intan. Alhamdulillah. Intan sendokan apa pakai muluk? Muluk ae. Muluk ya, muluk pas sendokan. Bingung. Aku bingung. Berjumpa lagi nih pemirsa isu-isu iki. Isu-isu tapi kiko paling ngupload yo awan paling. Nang ijek. Terus bari ijek jeng. Iya, istang buka. Aku tak ijek. Buka ada nasi campur tempatnya Mbak Kori. Saiki berapa ya di tempat jenengan nasi campur? Iki 7.000 ya kan ya. Wis alhamdulillah sesuai dengan isinya banyak sekali. Buke pecel. Ora. Duh. Ora kan? Buka ya nasi campur. Nasi campur ibu tak sing kok tak gerete ngono porsine. Boleh banyak banget tak cukup nang ngombe ya. Sik mejamu cek diglak-gluk kok e. Ki Apa galantin. bakso? Gak galantin. Iya toh? Heeh. Oh, ibu mbok mam gak apa-apa. Nggon ibu mam gak apa-apa. Aku pengen aku gak sesuk. Gawe galantin. Mbak Kori Piye? kan kowe utang ning ndi? Ning gone Bu Ami. Bu Ami. Bu Ami. Kono ki meloke ndi merah? Bu Ami merah. Salon merah depan masjid. Wis tandang dimam rasa sendat-sendut. Monggo maem pemirsa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Galantin. Lah ya kok nggone ibu mbok maem gak apa-apa. Mah. Wis tak toto nang mejane kan tuklak-tuklik. Gak praktek kok. Gak Dulu apa no? tak kei kertas. Ben supaya gak tuklak-tuklik. Masa meja kok tuklak-tuklik ngono. Tak kei kertas. Iki mah intane reviewne tahu pepes pemirsa. Iya. Iki ono pepes tahu Bu. Ibu tak ning blora sebentar ta nang ngene. Lah Aku- Repa nek kerjaan pemirsa. Nang omah ae apa? Iya, nang Mainan omah. HP. Iya. Yo aja terus-terusan HP, tinggal ibu sedina ya HP terus mripatem lho, Nduk. Ndelok HP wis secukupe rondo adoh, engko wis tutup istirahat. Mripat aja teng HP terus. Aja bantah. Lah ibu tek HP, lah ibu HP iki kan ibu nguploadi. Lah nek ibu orang nguploadi ora ndelok HP lah piye carane? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Dek Susi, apa iki? Oh, goreng tego. Wow, goreng tego. Kau sore kamar pura buki gom ya. Terserah. Tapi kramas no. Nek tak menang kon tak aku kramas dhewe. Heeh. Ini oseng galantin iki karo sambel. Oseng kacang ijek cah. Tak. Mau. Kok aku pengen nganggo baju dari Mbak Inces. Mbak Inces. Heeh. Ndi dudono aku lah kok. Aku mau. Tunggokno ya. Soalnya aku sekalian ibu buah. Ini gone koncoku. Buah. Iya buah. Ning gone sapa iki? Gak ora jelasno ora. Aku. Temene ibu jenenge Bu Nadia sing ndi Bu wonge sing ndi
Wong sing kae-kae sing ndi nek tak jelasno malah sedina ra bar jelasno. Omahe ndi? Putrane jenenge sapa? Anjing gone sapa? Entar tak jelasno bareng. Pokoke nggone kancane ibu e wis sunat wis ngono. Intan yo duwe kelambi kuwi. Gak Iya. duwe yo. Hmm? Gak duwe kelambi koyo ngono aku. Bu, Piye? Intan gak punya kelambi koyo ngono. Dari Mbak Inces ada pane biru. Nah, iki wis tak potongno sedikit pemirsa ya. Terus iki dikasih kuknat karo mak malam. Ngene. Iya, terus belakang ya dikasih kuknat ngono. Nah, makasih ya Mbak Inces ya. Kok tak nggon kan digo buah kan apik ya kan ya. Tak umbah, tak setrika bauke warung. Oh, koncaniku kuwi. Nikah. Aku cerita jenenge Bu Temok. Butem mah. Bu Temok sapa Bu enggak ngono. Daleme ndi Bu ngono. Daleme sambung. Blora. Sambung kene. Blora maksudnya daleme Bu Temok. Ibu punya sahabat, punya teman baik. Namanya Bu Temok. Ngono. Mbok tekoki sing ngendi Bu wonge ngono. Mari kadang ning profil WA-ne ra tau nganggo wajahe. Nganggone iki kadang wajahe enggak Facebook-e gak wajahe bunga-bunga, kesenengane ngono ki lho. Kadang bunga, kadang makanan-makanan ngono kuwi. Kelantin. Ini tambahnya. Bentar toh, kan mah. Berbuah wes. Mantuk. Wah, sebenarnya Mbak. Butem bakal ya. Coba baksone ya. Kelantin. Oh iya kan? Galantin. Oh, kenapa film? Gatel kok dijengkong. Diceritani Mbak Korek nek iki galantin ngono. Nek enggak carane piye, Mbak? Gak rotan aku. Gak roh piye, Mbak? Pingin Mbak. Galantin itu beli jadi ada. Yang cepu. Kan Mbak Korek arek masak. Ya bener nek mbok tekoki carane piye Mbak Korek. Pokoke Intan niku pokoke anu Bu nggih kritis napa-napa nek mboten anu ditangketi nggih ngoten niku Mbak. Nek teko Intane rokok ndek. Kancane sapa Bu jenenge pamane Bu Nisa. Bu Nisa iki omahe ndi Bu? Omahe Blora nduk. Blorone sebelah ndi? Karangjati. Karangjati ki ndi nduk? Nang Bu Blora. Lah yo blorone ndi dadi mbulet terus sampai menemukan dia puas. Mama tuh stop. Ah ngono kadang soalnya uang kan gak ngerti seperti apa Intan nek tua kok sampai dikewejer kan kadang nek aku ngerti ampun Mbak kalau jelaske mawon kok dikewejer sampai pok kayak kimang bakul pecel untungnya kan kayak sekitaran kan wis paham Intan. Iku jenenge masakan apa Mbak? Galantin Tan. Galantin kuwi apa Mbak? Terbuat dari olahan daging diselep. Nyelepe piye Mbak? Gawene piye Mbak? Carane piye Mbak? Mbak Kori tadi bilang, "Mboten aku gak roh." Karena Mbak Kori tadi beli galantine. Mas pokoknya memahamilah Intan itu seperti apa. Makanya emang tak jelasno ya wis Tan kok tak jelasno ora barbar. Nek diarani gak Bu, wis ngono kuwi sapal. Pakai minyak wangi sedikit aja ndak secukupnya. Gak Bu, gak. Entek tapi. Minyak entek pokoknya paling sabar ya Allah.
paling sehat, jiwa ragaku paling sabar. Ben iso membersamai Intan. Piye-piye iki ya Allah kancaku pengerja. Kok ndek bengi iki kan sirahku dek ngelu. Cukupno minyak kayu putih dikewerok iki gosong kabeh. Terus rando enteng nduk tak nggon istirahat. Intan istirahat aja HP ae ya. HP-nya besok ya. Besok enggak. Wis malam lah ya istirahat. Yang tanya samponya Intan kemarin beli itu wis tak kok ning nggone link Apa ini? ngene Facebook Intan ya nek nggone TikTok ya nek iki lho maksudnya sing marai rambute jenenge apa nek sampo Tadi dono, sik. iya Rasane all in one dang tak anakno sampo all in one gambare anggur. kilo. Sampo all in one aroma grape. Wes ngene tok itu tulisannya. Kok salam deh ini. Ya pun pemirsa aku tak ndang. Siap-siap ya nduk tang ya. Luwih esuk luwih nyantai. Nduk ambil sisir sebentar, disisiri sebentar. Ndek ini rapi. Rapi dek so saiki ne dadi ngono lah. Sabar. Nah, Terus rasa api-apian sampai turu wae. ngono dek, terus ngono dek. Wes rasa api-apian pe turu. Bubuk kan yo engko sik to nduk urung jam saiki. Engko nek jam 1. Aku wis ora dolan. Ora dolan ya wis nyo iki buke genten sote. Nah. Template dok. Ini baju dari Mbak Inces. HP ku engko bagi mbok jam piro? Tak ayo bosen aku. Sik to, aku tak ngomong ya, sing sabar. Lah saiki HP mbok nggo terus nek entek dicas urung enek seprapat wis kudu mbok jabut ae. Ngono kuwi kan ya sabar to. Mau nyilah HP ibu engko. Ya ora apa-apa. Tapi aja cedak-cedak lho, kan mripatmu wis wabang. Aku gak iso ngatasi Mbak Indah. Tolong Mbak Indah DM dikandani nek dolanan HP kudu duwe wayahan. Soale Intan nek wis HP kuwi dipenggak langsung muring-muring gak iso. Kena apa ya pemirsa? Seseorang itu nek wis HP-HP-nan, nek wis kadung nyaman, dipenggak kuwi terus dadi muring-muring kaya Intan. Kan ibu minta tolong, Bu, aku lagi mewarnai. Wis mewarnai iki emosi ngono lho pemirsa. Muga-muga Intan kena dikandani yo gak muring-muringan ngono ya. HP mbok ngontek dicas iki ya wajar. Engko nunggu seprapat ora apa ya ora sabar emosi ngono lho. Ya wis ibu tak HP ini ki tinggal omah ya, HP ki. Boleh. Kok nek Mbak Indah telepon piye? Kuwi HP sing enek pulsane, sing enek paketane sing kena dihubungi ya nomor kuwi. Lho. Cus. Bismillahirrahmanirrahim. Maaf pemirsa ya. Muter-muter dari Blora terus nggone Samsat Tepu. Bismillah. Sambal hijau. Tuan enggak? Dia mau muter menggunakan nasi jagung full.
Alhamdulillah ya Allah, diberikan kelancaran dari Blora balik di Cepu. Mau. Alhamdulillah wis nyampe rumah nggih pemirsa. Wis nyampe rumah. Oh, wis datang tah kerudung. Lagi tangi pemirsa, aku mulai tak tin. Aku tidur, Bu, ngono. Loh, Ibu wis nyampe rumah kan. Alhamdulillah kan. Loh. Sedih lho ta Ibu, ora sahit melok. Melok kok kesel sambatmu malah ra karo-karuan. Loh, cantik warnane. Ibu rong duwe warnane kuwi. Loh. Coba dipakai intan sebentar. Srit ngono. Nggih tangi pemirsa. Langsung kainnya ya jatuh, tebel. Nah, ditata rendak dimundur nih. Saya lah. Oh, cantik toh. Senyumnya mana? Saya rong. Nah, rondok dingenekno lho, Dok, ngene lho. Lah, wis cantik. Wis ganti maem kuwi. Coplok sih. Ya wis coplok sih, ya. Mungkin kok tinggone. Ya wis terserah, wis Dang. Aja lali berdoa, langsung dibuka ora apa-apa iku apa jenis sausé. Ning kene. Cek dhewe saus akeh. Iki kan sing saus saka kono, Nduk. Iya toh? Wis kok ning kono kresek lah. Kakek bar mangan aku bejet kok. Iya, karo sing digawekno Ibu mau. Sarden made in Ibu. Jangan lupa berdoa. Lho ya ngono ya iso kutah-kutah toh. Kok kono. Bismillahirrahmanirrahim. Kok apa-apa ki? Ora apa-apa, biasa wae. Intan tumpah, juga sabun kesuntek, juga Pepsodent tumpah niku biasa. Jadi hal yang membuat Ibu itu tidak kaget, soalnya sudah biasa. Aku
tak jupukno lap. Iya, nggo tisu ra apa-apa. Wes nanti mam, bismillahirrahmanirrahim. Wes tau sesuai tau keinginanmu toh, pengen maem apa jenenge telur gulung. Tuku ndi Bu emang ya? Lak tekok eneh wis dikandani cepu. Bismillah. Apik kudune. Heeh. Aja menggula apa kudune ya? Gak diumbah sik. Heeh. Ibu mang berbuah. Heeh. Ndi jajane? Oh, kan jajan. Diparingi maem, mulai ngono. Mang ngantene ayu apa lek? Nganten. Yo cantik ah. Suami. Maksudnya kan sederhana, suaminya lanang ya mesti ganteng ya ta. Oh, ayu. Ya pun pemirsa, demikian cerita hari ini ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga si sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis dua semoga nanti diberikan momongan yang salih dan salihah. Betul. Intan pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, terus.